Alah rapen nak tenang ora duwe. Ngene iki merga wis sedina oleh 100.000. Notok ndang apa meruntus ora kaya dadi Pak Yai. Ini aku pengen mondok, tapi lo sembuh berarti duwe wong tuwa yang mpi ora iso mondok aku bareng. Kayak kena longsor tukang buruh aku ngene iki. Nah, sama di balik. Kapas. Kapas. Nggih. Okay. Sedina pirang tadi? Oh, 100 deh, tapi yang akeh kalau. Ya aku mau seket. Malah jadi aku seket di sini nih. Wah, piye nih? Kau rusak ya. Eh, kenapa le? Anak pinter. Eh, ma, kape mangan sego le? Iya. Dong ini jadi. Kape pakanannya sego yang pergi satu saya rumah kalau pas-pasan paling ya. Pas. Penting barokah paling ya. Nah, Raman bisa Pak. Nono Pak Yai. Apa Mbah Man? Niki lho Pak Yai. Wong golek dhuwit sorot tenan Pak Yai. Lah kena apa? Mboten kados jenengan. Piye? Njungo 1 juta. Lha wis ana ayate ta Mas. Lha nopo Pak Yai? Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat. Nggih. Karo Gusti Allah sing diangkat derajate wong loro. Nopo Pak Yai? Siji wong sing iman. Nopo? Nomor loro wong sing duwe ilmu. Ilmu nggih. Heeh. Lah ilmune sampean macul ya oleh macul. Ga iso kon kaya kaya Pak ya. Ora iso. Apa teko dhewe iki iso. Ora iso. Kudu golek Pak ya. Golek ilmu. Golek ilmu. Tapi sampean sisi mulyane iman. Nggih. Golek sing halal. Nggih. Aja golek sing amukan. Mbah meniki ya merga dino teng 100.000 lek katok sampean Pak ya. Heeh. Dino emot dino tet 100.000 ya. Umpama sampean roh hikmahe nyambut gawe ngono Mas. Sampean mesti gak ngarah ngresula. Wes saged. Keringet sing netes saka wong mergawi sampean macul keringet netes kuwi dadi tasbih aku wiritan subhanallah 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 ping 1000 lha men macul keringete luweh ping 1000 tetes mawon buruhane enak buruh berarti ya sing penting rido rido dadi ora oleh buruh ngiri kiai ora oleh kiai ngiri buruan ya ora oleh kabeh karo Gusti Allah wis diatur sesuai passionnya masing-masing. Tak getune cok Pak Yai. Aku ora di pondok di biyen ono. Iya, lha iki. Dadi kiai kan penak no. Apa-apa nek niate kliru yo niat kliru Mas. Kliru. Wong mondok nek niate pengin mulya, mondok niate golek duit pengin mulya yo ora oleh. Gak oleh Pak Yai. Kudu golek ilmu yo. Tholabul hidayah. Nggih. Golek pitutuhi pangeran. Aku seneng golek duit Pak Yai. Kayak budi mau jenengan. Hah? Kayak budi. Delok-delok wong nyambut gawe lho. Ngono nek tekan dadi dadi kiai penak wong sak meneh kayak mergawe nang mau nilik itok. Tapi duit metu aja. Kalah aku. Ora nek roh wong sugih, nggih. Okay. Iku kudu sing syukur. Iku sakit nek, nek roh wong fakir kudu sing melas. Melas. Wong loro ki ora iso ora gandengan ora iso Mas. Kabeh wong melarat ya butuh wong sugih. Wong sugih ya butuh wong melarat Pak. Melarat. Ini terus suke bareng macet apa ya? Macet. Melarat apa? Sing duduk kuburan coba. Nenek wong mati. Sing duduk kuburan ini wong melarat wong suke. Lah wong suke mau jegrang tok karo paling mau alok. Ayo sing ngebos ngebos. Tapi kan nukok rokok. Tapi kan yang bantu. Ini ini. Jadi opo opo gak nemu suke juga melaku. Opo opo gak nemu melarat juga. Gak melaku. Ini kudu syukur. Sing dadi wong buruh ya syukur dikai iman. Nggih. Iso ngiwangi berjuang. Nggih, nggih. Lah ngene sore sampean gak ngiwangi nyambut gawe lho, ngiwangi apa to, Mas? Kayak ngopo men yo ora urun. Aku ora ngiwangi Pak Yogi. Ngewe konten. Matae dhewe rong wani merga berat-berat. Ki lho, nek kepengin awake sehat. Niki Pak Yogi. Nah, pengen apa sehat, ngombe teh hitam. Oh. Iku nang ngarani ku teh ireng, Pak. Pak Men iki pemborongnya Pak Men. Pak kok diobat ngono kok, Pak? Apa nih? Kok diobat bareng nonton niku? Oh, iki salah satu perusahaan sing bekerja sama dengan pondok. Pondok. Jadi 20% keuntungannya masuk pondok. Nggih. Gitu. Jadi membeli dan beramal. Masyaallah luar biasa Pak Yai. Terus gak oleh menyesali nasib buat orang tua. Gak oleh. Kabeh. Takdiri pangeran ditompo Pak Yai. Eh? Takdiri pangeran tidak ada orang perempuan ditompo. Ditompo. Terus sampai ngerti. Bismillah. Yang itu terus no. Empat Pak Yai. Yang ini gak ada lagunya ya. Lagunya. Lagunya yang ter. Apa? Kerja keras. Kerja keras ya Neng? Iya, iya lagunya kerja keras. Banyak jalan menuju Roma. Bila satu hilang kau gagal di dalam satu cara, coba lagi dan coba lagi. Janganlah dirimu mengenal putus asa, cari lagi cari lainnya. Bon Pak Yai.
kuwi cari opo? Maksudnya cari pekerjaan lain. Nek aku kok pikiranku kok perno-perno kayane kurang kaya yo golek sing merga opo borong-borong. Oh. Kayak Pak Min kan borong lah kaya SD. Wes netesen sak menoe. Heeh, tak kira tak golek opo. Kono sesel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.